sakarepmu, sakarepmu. Kowe mlaku arep nduduk lemah sakarepmu. Kowe sowan ratu arep nganggo jengklit sakarepmu. Wong kabeh mau ki pangreka dayaning Panakawan supaya iso gawe nuju prananing Nalendra ngono to? Nggih. Nggih. Ah, nek wis tekan kene kowe tak nehi gawean. Napa? Ning kula ora iso lho nek nyampur niku ora iso lho. Sing pinter nyampur niku perbandingane Bagong bangone 1/4 ngoten niku bisa. Terus gampinge sepira niku Bagong niku wis kulino. Nek kula ora iso yakin mbok sumpah tur awak kula ya ringkih. Ora perkara kuwi. Kowe lek karo Pandhawa tresna kuwi lahir batin apa ora? Lho lahir batin lho wis tekan seperti iki kula ngetutke. Ora duwe pangarep apa-apa ming sak derma nglakoni minangka darmaning wajib. Nek pancen tresna saiki kowe tak kongkon, nggih. Ratu Ngloji Tengara Prabu Balkedhul kae dipateni. Waduh. Wis kono. Lah kula kowe ya karo Gareng wong loro. Wis mangkat to. Iso mati saka kowe, ora iso matine Prabu Balkedhul beh saka Ngloji Tengara. Pecah sirahmu. Pateni dhewe. Senjata cakra. Puspitorum tasireng samirana mrih Sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestunggara. Patih, sawise satata nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning ingsun padha rarja sak praptamu te, Patih Bayu Kenara. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing abdi kepatihan. Namung denelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi ing kepatihan mugi kunjuk sandhapada paduka. Gusti kula ingkang sinuwun. Tatampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Gusti semban kula Prabu Balkedhul beh. Tumenggung Johnny Walker. Wonten dawuh sinuwun. Saploke kowe dadi abdiku, tumuli kowe tak ganti dadi tumenggung rumeksa praja. Monggo. Padha rarja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan nuring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga wong pambekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula mung dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayogakna nggonmu lungguh sampun boten kurang pamrayogi anggen kula ngabiyantu paduka Gusti kula ingkang suwung Prabu Balkedhul.
Ya pancen jenise kowe iki pancen awakmu lemu, monggo lambemu ciut. Nek omong ki maune cetha saya suwe saya ora cetha, ning ora apa-apa. Perkara kurangmu kuwi ora dadi sabab sing wigati dadi nayakaning Prabu Belkedhuel kuwi syarate ming siji jujur lan tansah ngayomi marang kawulane. Mukatur sing. Mekaten mukatur sing. Kowe ngerti, negara kuwi negara sing lagi wae madeg. Negara kuwi negara sing lagi wae madeg. Tak upamake negara kuwi ming sak iyuping payung ora jembar. Kana negaraku ya mung sak murmate. Ning merga saka sengkut gumreguting para kawula lan nayaka nggone manunggal tetunggalan. Wekasan negaraku saiki dadi tembang pocapaning para nalindra-nalindra sak jagat. Ana sing ngandhake negaraku kuwi subur, ana sing ngandhake negaraku kuwi ayem, ana sing ngandhake negaraku kuwi gemah ripah loh jinawi. Lan tanpa kanyana-nyana akeh para kawula-kawula saka negara liyan sing padha pindah marang negara Ngloji Tengara ngeyup marang panguwasaning Prabu Belkedhuel Beh. Malestunipun badhe kula suwunaken mriksa. Sinuwun. Lajeng caranipun kados pundi? Dene paduka sampun saged ngesuwi negari menika kanthi mekaten kawontenanipun. Jane ora angel tur ora gampang. Merga ne ya sipate manungsa ki dhewe-dhewe. Kadang kala ana sing duwe sifat utawa watake manungsa kuwi kesipatan lagi entuk pewenang sithik wae dienggo sewenang-wenang, lagi entuk derajat sithik wae dienggo ngidak sing eneng isore. Lah kaya ngono kuwi ora bakal suwe, ora bakal ana. Monggo falsafah sing tak nggo kuwi falsafah menika menapa? Nah, kowe tegese patih sing kurang body swimming. Tegesipun paduka menika paring dawuh menapa? Tegese kurang pengalaman ngono lho. Ngene. Nek leku omongan ki engko runtut, to, nganggo basa kawi sing tirik-tirik ngono ae. Tumrap aku apik, ning tumrap sing ngrukokke merga wayang saiki ora dadi napa jenenge iki pegelaran ngene iki. Ora dadi utawa tembung kuwi jane ora dadi pokok sing baku padha ngerti lan padha paham apa isine. Inggih sinuwun. Mula wong sing kedurungan derajat pangkat tak teruske mau ya. Iya. Wong sing kedurungan derajat pangkat kuwi aja banjur sumungah sesongaran. Ning pangkatmu dienggo ngayomana marang kawulane, derajatmu dienggo ngayomana marang kawula sak ngisore, wontine Prabeya, Dana, Brana Picis kuwi dienggo bisa dirasake marang sapa wae. Ngaten sinuwun. Nadyan negaraku kuwi ketok endah. Nanging aku kuwi duwe penemu. Kawulaku ya kudu tentrem, kawulaku ya kudu mukti. Sing ketok endah ora ming negarane tok, ora ming kratone tok. Muspra tanpa guna nek kratonku katon magrong-magrong dumadi saka Jamrud Hergeni Mutiara saka Kencana ning kawulaku padha keserakat. Kuwi ya ora apik. Mula mukti ning Nalindra iku kudu dibarengi karo mukti ning kawula. Ngono. Nadyan Nalindrane nuwun sewu, kratone ora katon endah, ning kawulane katon urip mulya tentrem. Kuwi nek tumrap aku wis cukup, wis apik. Mekaten sinuwun. Negara katon sentosa, negara katon apik kuwi yen to telu-telune ngatunggal kuwi manunggal dadi siji. Tiga-tiganipun menapa kemawon. Siji ratu, loro Narapraja, telu kawula. Inggih. Arepa Nalindrane wis apik, Nalindrane wis jujur, Nalindrane wis adil, ning nek nayakane senengane ngenggokke marang dawing Nalindra wekasan sing apik ming ratune tok ning nayaka lan kawulane dadi ora apik merga kawulane nut karo dawing Narapraja mongko Narapraja ora mastuti dawing ratu. Inggih. Semono uga ratune nuwun sewu ora pati apik ning nayakane becik kawulane bakale dadi becik. Ning ora kok saka ratune sing mbudidaya kawulane becik ning kabeh mau dumadi saka nayakane. Oh, ngono. Sing katelune ratune wis apik, nayakane apik, kawulane angel didandani. Lah kuwi ya werkasa. Inggih.
Mula saben-saben ana kawula sing mlebu ning negara Ngloji Tengara iki pancen kudu diteliti sing kanthi tenanan. Sing penting kuwi kudu nggawa surat kelakuan baik. Nek pancen wis tau tate duwe keluputan, tau tate nandang keluputan, aku semelang nek nganti mengko kumat meneh. Dadi upama ana sing mlebu ning Ngloji Tengara wis tau ngrasake jeruji sel, kuwi ya kudu dipetung sing aja sak kepenake dhewe. Mergo wong kaya ngono kuwi kapok ngarep ning mburi ayo. Nek ngarep ketok apik, nek ngarep ketok sendika ning nek ning mburi, wah nyemelangi malah. Inggih. Mekaten sinuwun. Heeh. Lah, iki ngene ya, Te. Sak pejagonganku iki karo kowe iki janjane ora kok ngrembug perkara negara iki ora. Lajeng dipun rembag menapa. Nah, gandeng negaraku saiki wis kondang, kabeh wis padha ngerti karo Prabu Balkedwelbeh, aku duwe misi. Waduh. Misi menika menapa? Misi bolongan irung dipejat siji. Terus dibanterke ngono mak cetot ngono kuwi jenenge misi. Wah, sinuwun menika kok ngendikanipun kok kados mekaten lho. Misi iki duwe gegayuhan, tegese duwe cita-cita. Mekaten, gegayuhan. Heeh. Misi kuwi ora kejaba mung kepengin nentremke jagat. Gandeng negaraku iso tak tentremke. Mula aku pengen nentremke jagat. Aku kok duwe pangimpen utawa duwe impen donya iki tentrem. Antara negara siji lan sijine ora padha bentak sirah, ora padha sikut-sikutan, ora padha regejegan. Sing tak jaluk mung padha urip bebarengan ana ning jagat iki direksa bebarengan. Mergo kowe karo aku ming sak drema nglakoni urip ana ning jagat. Kowe ora yasa, kowe ora gawe, kowe ora tuku. Donya iki sing paring sing gawe urip. Lah, donya iki dienggo urip dening para titah mau, direksa, dijaga, aja nganti dienggo ajang regejegan. Luwih-luwih kok regejegan perkara bedaning kapercayan. Lah iki saya medeni banget. Inggih. Mula dina iki aku pengen gawe tentreming jagat. Nuwun sewu. Menapa mboten nuwun sewu simpun? Kinggilen anggen paduka nggadahi gegayuhan. Kose wong kuwi diwerangke duwe gayuhan sak dhuwur-dhuwure. Ngono. Perkara kelakon lan ora iku gumantung karo pambudidaning sing duwe gegayuhan. Monggo aku duwe gegayuhan nentremke jagat. Lah ora terus jagat iki tak gawe tentrem ming sedhela kanthi wektu sedhela terus dadi tentrem ora, ning mbaka sithik. Aku dadi ratu kana negaraku kaya ngene iki ya mbaka sithik. Aku gawe tentreming jagat iki ya mbaka sithik. Carane tak pilih. Tak pilih sapa ratu-ratu sing paring wis bijaksana. Ratu sing wis apik, ratu sing wis becik, ratu sing wis bener, kuwi ora tak ugreh-ugreh negarane. Nek ratu kira-kira sing pancen watake angkara budine Candala, lha kuwi dadi kewajibanku ngelingke ewadene dielingke ora iso. Ya wis mesti kudu kanthi caraku ling-elingke ratu mau. Mula kang saka kuwi iki bakal ana gawe gedhe. Kowe aja nduk kendhone kan mudantan malah kepara kenceng ana. Dina samengko ana negara sing tak inceng dadi tuk sumbering perkara gegeraning jagat iki. Pundi sinuwun? Negari menika menawi kepareng paduka utusan kan kula. Kula ing badhe ngemutaken dhateng Nalindra menika kala wau. Ora ana kejaba mung negara Ngastina. Sing dadi ratu Prabu Duryudana pangareping para Sata Kurawa wis kondang ratu julik, ratu jahat, angkara murka. Nek kena dielikke, nek ora kena, nek perlu negarane dibedah. Kuwi pengajapku te. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka. Nalindra Mbekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya hot Purtokura reka kiri-kiri lo nanggono magawe gelari rawang-wang
lajeng menapa ing abdi kepatihan ingkang kautus supados wonten negari Ngastina. Sapa meneh? Ya mung kowe sing pantes kudu tak utus marang negara Ngastina. Yen pancen ali Ngastina Prabu Duryudana kuwi wegah napa wawarah nampik pitutur becik. Panjenengan wis ora kena didandani. Nek perlu sumeten genining peperangan te. Kowe aja wedi kok jimati. Upama matimu ning peperangan mengko kalah karo wong Kurawa, matimu bakal mati Said tinampa dening panguwasaning Gusti, kowe diunggahke ana ing swarga. Merga kowe merangi watak Angkara Budi Candala. Aku ya ora bakal mangkuasta wisuh lumuh ngentasi perkara. Aku dhewe engko bakal ngawat-awati lakumu nek pancen kowe engko dadi peperangan, aku ora bakal negake lawan kowe te. Ui, ngestaken dawuh. Nah itu lho makaten kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tumenggung rumeksa paja. Tumenggung rumeksa praja. Aku ora wis muni to. Lemangan ki nek adan isak. Senengane urung ana tandha kok wis do ndisiki. Lah, ra tenan to ora kalap babar blas ora. Ormasa kaya wadyabala ora terpimpin. Anggere semepak terus yo. Mbok yo nunggu dimanggake. Wong ya ana sing di omah kok sak penake dhewe. Jawena kowe te. Tumenggung. Wonten dawuh. Ngetutke Patih Bayu Kinara budaya negara Astina. Nono mestaken donya pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Ya, engko tak odol laksaku jantramu te. Dewa Bathara wae lah. Ayem pikirku. Merga rina pantaraning rati tansah diwebeda, nggonku mukti iki kudu iso netepi karo tetembungan migunani tumraping liyan. Nek aku iso ngelingke Prabu Duryudana, tegese uripku migunani tumraping para kawula sak negara Ngastina. Nek perlu kawula sak donya sing rumangsa didak dening nata Ngastina Prabu Duryudana. Aja kuwatir aku ngodol lakumu saka kadohan. Adoh tak ceraki, cerak tak dohi te. Rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning argeram kang tumingal eram kang tumingal dendeng saengga praja tumenggung rumeksa praja wonten pangandika ngadhawuh Gusti Patih wonten timbalaning Sanata Prabu Belgedhelpe kenen ngrakit urmantining perjurit ing samapta ing gati sawiga ing diri budal marang negara Ngastina ing wigati ngelingake marang nata Prabu Duryudana supaya bali marang dalan ingkang bener bali marang pakarti ingkang utama. Ewadene wis ora kena didandani lan ora kena dikandhani. Kowe lawan aku dikeparengake sarwa diparingi Purbawasesa supaya nggecak perang negara Ngastina. Woh lho to.
Malah kula estunipun boten dong lan boten ngertos pirembagan wonten madaning pasewakan mau sasampunipun Gusti Patu sampun paring dawuh. Ing mekaten menika kula wau kula namung sendika ndederek kaya aja wedi mati, boten badhe ajrih pejah jer tiyang gesang wonten ing alam padang niku namung nenggo benjang menapa tumapakipun lan benjang menapa dipun pundhut dening panguwasaning Gusti. Syukur bagi jiwa kula menika jiwa prajurit. Upamiya kula menika pejah wonten ing paprangan inggih menika ingkang kula ajeng-ajeng rinen pantraning dalu. Bagus. Ya kaya ngono sing tak karepake. Nadyan kowe kuwi blegermu, tata lair, pewujudanmu pancen beda kelawan menungsa liyane, nanging jebul aten-atenmu ora ngira ibarat kaya bumbung isi madu, kasinggihan madu tawur. Iya pancen. Ketapno para prajurit kabeh pilih ana sing gamben-gamben, aja nganti ana ingkang gawe kuciwaning Patih Bayukenara. Aku dhewe minangka dadi jucing ajurit, monggo Gusti Patih kula dherekaken wonten wingking. Ayo tumenggung rumeksa praja. Kembang popong terate bang. Ora Bu. Poko Prabu Mandura adamel bombong raos sing manahipun ing Rayi Ngastina. Dene Paduka sampun kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Koko Prabu, Yayi kadangipun Kakang. Sasampunipun kula tampi timbalan nuwun Paduka Yayi Prabu sumengka raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Daya-daya kula sowan wonten negari Ngastina, mastuti timbalan Paduka Yayi. Wonten menapa? Boten kinten babar pisan. Bilih sampun wonten 3 ngari kelenggan sak menika kula nyumpena Koko Prabu. Lho, nyumpena nggih kasinggihan mekaten. Ingkang kababar kawursita madaning pasumpenan boten sanes kejawi namung negari Ngastina menika kados keblabak banjir ludira ingkang ngendhangaken dampar kencana. Koko Prabu, ordining pasumpenan menika menapa? Lho, nuwun pamunten. Menawi sak ngertos kula negari Ngastina menika sampun kadunungan wujuding inggih menika pujangga ingkang sakalangkung limpating kawruh mumpuni ing sanes kala. Boten sanes kejawi namung Bapa Penembahan Durna. Ing atasipun namung
njlentrehaken babakan pasumenan kemawon teka paduka Yai Prabu dadak ndangu dhateng Raka ing Mandura. Mbah inggih keparengane bali dhateng Paman Penemban Durna ing Sokalima. Menika mbok menawi langkung pana. Rayi ngaten Paman. Nggih, kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu lho. Wonten pendhita ingkang monyor-monyor lenggah wonten negari Ngastina, mongko saben wulanipun dipun paringi prabeya saking negari Ngastina. Kok perkara impen kemawon kok panjenengan dadak ngrawuhaken anak Prabu Mandura. Mbah inggih. Pandhita ing lenggah wonten negari Ngastina menika dipun dangu supados makarya, mboten kok namung tengak-tenguk. Menika tumrap kula kok nuwun sewu, mboten jumbuh, mboten sak traju kalian dedana ingkang sampun paduka paringaken. Bodana wonten dawuh. Kula mboten badhe ngambali menawi dados aturipun ingkang putra ing Ngastina. Bodana sampun ngertos babakan pasumenan ing paduka lampahi menika nggih kasinggihan mekaten. Kentos waluh gembol monyor-monyor duning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Mawi babakan pasumenan menika kala wis tripun leres ngendikipun anak Prabu Baladewa kedahipun paduka mboten sisah. Keraya-raya ndangu dhateng sowani rawuhipun anak Prabu ing Mandura. Liripun kula sampun mangertos kok nggih werdinipun pasumenan menika kala wau kula etang. Mawi etangipun tiyang lampahi pasumenan inggih menika titiyani gandayani puspa tajem utawi kacitra kasudarsana kadara dasih. Iman maduka menika kala wau nalika semanten paring dawuh wancinipun para enjang gagat bangun enjang tegesipun menika manjing wonten ing puspa tajem utawi kadara dasih impen ing badhe wonten kasunyatanipun. Nek pancen ana kasunyatane Kakang Duna saiki ngendika pralambita impene mau kepiye? Oh lole ora lola-lole iki gek dijlentrehke. Ndang kaya ngapa werdine nek ming dienggo lola-lole iki ming entek-entekke wektu. Loh, ngono ta Cepate? Iya. Ya nek pancen kaya ngono nuwun sewu, Ngger. Impen panjenengan menika mancing wonten puspa tajem menika impen ingkang badhe andara dasih tegesipun badhe kababar dados kasunyatan. Wondene impen menika kala wau werdinipun kendang dampar kencana awit kablabak toya ingkang bena mongko toya menika wujudipun rah. Rah menika saking werdi raharja menika mumpuni menika memayu dados rah menika kala mau tumrap kula menika werdinipun sae mergi rah menika nuwun sewu panggesangan tiyang mboten gadhahi rah menika mboten badhe gesang mboten badhe saged gesang wonten ing alam padang dados menawi negari Ngastina kebak banjir getih menika kala mau tekun panggesanganipun para kawula panggesanganipun para nayaka punggawa sedaya menika mangke badhe saya wonten indakanipun. Inggih. Dampar kencana kendhang kaprajondang. Nah, dampar kencana kendhang kaprajondang menika anak Prabu badhe kathah angenipun dolan-dolan. Amargi gak dampar menika dumugi mrika-mrika tegesipun kula nuwun sewu lho. Panjenengan badhe dados Nalindra ingkang wiyar jajanipun. Amargi dampar menika panguwasipun Nalindra, pelengganipun Nalindra. Nek dampar tekan kono-kono, tegese panjenengan saged nglenggahi dampar mrika-mrika. Dampar Nalindra kono, dampar Nalindra kono menika mengke menika badhe dados kukupanipun anak Prabu ing Ngastina, kukupanipun panguwasipun anak Prabu Duryudana. Lho, menika Ngger. Werdinipun impen menika sae, Ngger, sae. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argaram kang tumingal. Katrenjo sawaning Sang Bayu Kenara kaya jingak kang samya mulat. Ngastina Maha Prabu Maha Prabu Duryudana alon pangandikanira Duharining sun Werkudara den kapareng kene
Jagat Dewa Bathara Prabu wonten dawuh. Wonten satunggiling nayaka ingkang wantun minggah monggo tanpa tinimbalan. Yai. Tumunten katimbalan menawi gatosipun ayaka menika sowan monggo tanpa tinimbalan. Menawi sekintenipun sedyanipun menika sae, Yai Prabu kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening. Sampun ngantos tumut-tumut ing raka mandura ing sakah ngunduraken dhateng Nayoki ngatemben sowan menika. Ora bulenggah prayogi ngestaken dawuh. Kisana. Jeneng para kuwi sapa dene munggah ning datel negara Ngastina mara gaging aku. Nun amit pasang Kalimantabi tinebine iki lho dene dumawahing tawang-tawang. Menawi paduka dangu dhateng jasad kula menika wingking saking negaring Ngloji Tengara adminipun Prabu Belgeduelbe. Pangkat patih nami kula pun Patih Bayu Kinara, Patih Bayu Kinara. Kasinggihan mekaten. Wigatine apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sinuwun wanter pengendikanipun Sinuwun Prabu Belgeduelbe. Anggenipun ngutus dhateng abdi sowan dhateng ngersanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina sepisan ngaturaken sembah bektinipun Gusti kula mugi kunjuk. Angga kalih. Gandeng jagat menika sampun mangertosi lan jagat menika sampun kebrebeken dhateng ngumandhangipun Alendra Ngastina inggih Prabu Duryudana. Nuwun pamunten. Tuhu Alendra ingkang watak angkara budi candala mila kersanipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Belgeduelbe. Samangke Gusti kula Prabu Duryudana keparenga anyingkiraken pambegan ingkang awon tuwin watak ingkang tansah nalisir saking angger-anggering kautaman. Monggo. Mumpung tasih jembar kalangane mumpung tasih padhang rembulanipun Ratu Gusti kula Prabu Belgeduelbe ingkang sagah anuntun anggen paduka badhe kundur wonten margi ingkang leres. Sampun ngantos mangke dados kamurkanipun Gusti kula Prabu Belgeduelbe menawi ngantos dados kamurkanipun Prabu Belgeduelbe. Nadyan sesembahan kula menika saking negari ingkang namung sakyuping payung nanging boten badhe wang-wang menawi bedah negari Ngastina. Iblis lanat karepe dhewe. Maning jajalan askretaning bawana. Wah, menungso ora tatanan. Wah, dalah kok ora ngilo karo githoke ora nyawang karo cengle keparet. Ing atase Ratu Gusti Muki Nalendra anyar. Nalendra Prabu Belgeduelbe lagi nata Nandra Prabu Baladewa wae lagi ngerti iki jeneng Prabu Belgeduelbe. Lah kok wani nyelangkrak marang Yai Prabu Duryudana. Apa ora weruh Paranata Ngastina Prabu Duryudana kuwi Nalendra ingkang gong binathara jagat nganti kebrepeken marang kumandhange Yai Prabu Duryudana. Lah kok mung dielekke karo ratu cilik sing jeneng Belgeduelbe. Bayu Kinara. Ora sak traju, ora sak babak. Yen to kowe matur ngeseng Yai Prabu Duryudana. Ratumu kon tekan kene. Ratumu kon tekan kene Belgeduelbe. Yen pancen wani elek-elek karo Prabu Duryudana cuk lakon tutanggo keset ndase Prabu Belgeduelbe banget. Karepe dhewe kowe wani ngina kalawan Ratu Gustiku Prabu Belgeduelbe. Prabu Baladewa, Prabu Baladewa aja sumungah sesungaran. Aja sombong, aja umuk. Nadyan kowe Nalendra tiyang agung jagat nganti kebrepeken marang kumandhange Prabu Baladewa. Nanging aja sok ngendhak marang sak sepapadaning ratu, aja sok ngembe karo sak pepadaning ratu. Ora usah dadak kowe adu arep karo Prabu Belgeduelbe. Bayu Kinara sagu mbondo tangan. Wah, minggir glancang nenggala pate. Wah, menungso tata karepe dhewe. Jebul sing jeneng Getih niku arep kondang. Hus. Mbok ora sok omong kaya ngoten niku Dipati. Sing jeneng pambatange wong niku iso bener iso kleru ngoten. Niki jane sing dadi sumbering perkara menika anak Prabu Baladewa. Lah kok ngendika kok sapenake dhewe. Ana sirahku arep dadeke keset, nggih ta? Napa wangun? Ayo mesti nesu wong sing jeneng keset niku mung saka napa niku?
Kelapa dituthuk niku napa jenenge? Merambut. Nah. Niku umbut niku. Nggih. Pendhita elek tenan. Lah ora ngerti jenenge kok. Pripun, Den? Kula ajeng ngetapaken para Sada Kurawa Kaka Prabu dipun amping ngantos sampun ngantos kawon dengan Bayu Kinara. Ini wis tak jauh. Baladewa. Kowe nantang karo aku. Wis jelas nyawang gelaring jagat semeng rembulan. Pengen tinjuk ngakhirat nyawamu kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Sinul. Yen to jatin aku ora bakal wani karo sampeyan ning gandeng sampeyan nuwun sewu Nalindra ingkang sumungah sesuk ngaran. Apa mbok anggap wong sak donya ku sing menangan dhewe ming Baladewa. Wong sak ngisore Baladewa kabeh kudu kalah karo sampeyan nuwun sewu. Arepa yen ditimbang babakan kasekten aku kalah karo sampeyan. Ning gandeng aku ngadeg ning bebener. Nadyan tekan jeking pengamun-amun ora bakal aku uncat yen perlu remuk sawurna putung bandemna tak ikhlaske nyawamu piye tak ikhlaske nyawaku wah heblet larat ora minggat kelakon tinjuk ngakhirat nyawamu wah menungso ora tataran nantang karo Baladewa. Jumeneng kendel datanmu bah datanmu sik Sang Bayu Kinara. Nalika semanten ing cipta lamun anan Dinata Mandura Prabu Baladewa tangeh bisa unggul juriting Sang Bayu Kinara. Mila sigra matek jaya kemanden. Asta den tumpangake dada angrapal mantram sakti tingkem Kang Nitra. Tanune ingkang pinandheng amung panguwasaning dat kang murawing dat. Dadak sakoleng mangke kawis tingal. Wonten pletiking agni ingkang medal saking tutuking Sang Bayu Kinara saya gedhe sak lumbung Bandung bubar para sata kula. Panos maning dalan menuju Bayu Kinara ora kena disangga enteng Kakang Durna. Ngetokke geni sak lumbung bantung anak Prabu Mandura Melayu, sipat kuping lawan anak Prabu Duryudana mbuh menyang endi metu alun-alun pepungkuran. Metu sasana inggil. Nggih. Sampeyan ora ngerti kok Dik Patih. Ketake kula niku kaya kepenuk kena angin alun-alun. Nggih. Liyer-liyer. Kula ngerti geni terus melayu sipat kuping. Ora ngerti wong kula merem. Oh. Konten suara mak kritik. Geni kok ngerti nggon merambut.
sampean iki kaya tomat. Malah dicethake lah. Mlayu mawon suwanten negara Ngamarta. Gelarno kloso tambalen jatah isin lakake golekno salin kok ditotol pitik ya gelarno kloso tambalen jatah sing lakake golekno salin kok ditotol pitik kaya adat sabene ya truk diringi ayak-ayak iki kok nganggo diringi tetembangane dayoe teka dayoe teka lah enggal bapakno ayo Gong ayo nanti neruske lagu iki nek bacah telu iki pancen pinter tenan dayoe teka lah enggal bapakno tumuli lunggahna lah gelarno kloso aduh klasane bedah tambalen jadahe mambu gawe isin lakake golekno kathok salin kilo iki wacik lo kanthi totol pitik sukuan kang semu mung mesem guyu lilo isih hafal ya Gong isih Pak Gong iki cah cerdas kok iki wayangan Cilimen dipundhut sapa reng jane dipundhut pepundenku panjenengane Mas Londo Sujono asline lenggahe ning Kulon Progo ning Nanggulan. Biyen wong tuane Mas Londo kuwi Pak Sabar, Mbah Sabar kuwi. Biyen nek wayangan mesti nek ora simbahku ya bapakku. Ha iki Londo neruske bapakne acarane ulang tahun. Ulang tahun Londo ingkang kaping 60 taun. Wis tuwa ya ring. Idul Adha wis payu. Pancaraimu lho. Wong padake Idul Adha ora padake wedhus. Iki awak dhewe nderek mangayu bahagia ya, Truk. Muga panjang umur. Muga diparingi sehat waras, rejeki sing lumintir. Muga-muga tansah diparingi barokah saka pangawasane Gusti Karya Jagat. Amin. Sing dijaluk ya panjen ngono. Ya Gong, Gong. Jan pedes turu. Happy birthday turu. Happy birthday to you kok turu. Gareng ngembenerke wae kleru kaya. Ya seneng kok, Truk. Ya. Arep panjenengane saiki lenggah ning Bintaro Jakarta ning tetep ngerti lan kelingan karo awake dhewe. Biyen ya tau nimbali ning Nanggulan biyen jaman isih ade sing nganggo dangdut. Jaman aktres isih cilik biyen.
Saiki wis gedhe. Wis. Zaman mula request sinden ya nyuwun karo sing panjenengane mbiyen. Si Ika kuwi mbiyen diarani Tika nalika ngobel aku kuwi. Kae lho sinden cilik sijine kae lho. Oh, kae wis ora nyinden Om, kae saiki wis ora nyinden wis mbuh nendi ya. Si Tika Ika kuwi anyar. Anyaran. Heeh. Anyaran Ika kuwi. Oh, karo milih Mbak Elisa karo sing ora pangling karo Prastiwi. Ah Prastiwi mbiyen jaman nggone Om Londo Nanggulan wayangan ki dhek ditutuki masa kok. Dadi kenangane iki isih ana. Ha iya. Wah nyenengke tenan. Wayang Climen sing kaping pira reng? Oh iki ora ngerti kira-kira ya sing kaping 13 nek ora ping 12 monggo iki isih terus-terusan sampai 10 hari sampai tanggal 28 sesuk prei terus 29:30 wayangan neh. 1 2 wis ana sing mesem, 3 4 wis ana sing mesen wah ya piye to ya carane ya golek duit kanthi carane dhewe-dhewe lah, Truk. Ha iya. Ngene iki wis seneng kok atiku, Truk. Heeh. Bunga tanpa upama. Heeh. Kowe ngerti ora? Dapurku, Dapure sapa? pawonku iki lho. Heeh. Ndok nganti 3 truk. Oh. Mula nek ora tak dum saben sore ngene iki, Heeh. ndak ming bosok. Ha iya. Mula do tak bakake wong-wong sing aku nek omong dan kanca-kanca iki nek ora mergo tresna ora gelem lho go ngene iki sik tok ndas-ndaske sik tok elek-elekke. Aku ya ora nganuk mengikat tok. Oh. Nek kira pertengahan wayang Climen nek ana sing ora seneng ya tak kon metu ora apa-apa ora masalah. Ya ora iso kok kon metu anggepe ora. Akhir bulan. Akhir bulan. Anjur kan metu hitungane piye nek. Bensin dilewangi adol busi. Nek busine didol apa bensine ya dilejebokke iso muni. Ayo piye carane kok ya wong iki ya dhewe-dhewe. Ya. Wah, luar biasa bengi iki. Satu channel saja sampai 8.000 penonton, Truk. Wah, hebat ya, Reng. Ming wayang Climen lho iki. Ya. Durung ko channelku sing Ki Sena Nugroho. Heeh. Durung channele Bagong sik Ketua Pemuda Karang Kadempel kuwi. Lagi entuk 100 1.500 subscribe. Heeh. Ayo dadi subscribe menawi ingin tahu keseharian Mas Bagong Ketua Pemuda Karang Kadempel, subscribe channel Ketua Pemuda Karang Kadempel. Oh iya, wah tok tawake dhewe. Ayo men, apa aku nawake nggone penabuh. Penabuh ya kepengen duwe subscribe lho, Gong. Nganti anu apa? HP-ne sapa-sapa disilih. Nek nyilihne di-subscribe dhewe. Nek nyilihne di-subscribe dhewe. Akhir mbiyen ya ming 26 wong penabuh ya ming 26. Wah, ya wis ora apa-apa, seneng ya. Heeh. Karo nileki nganu, Truk. Apa? Nileki apa? Sumur apa? Mblebeke kowe apa ya. Nileki nganu apa jenenge iki? Wo, iki ana pengarep-arep wis ana 10 chatting. Oh iya, matur sembah nuwun. Nah. Petro, iki Om Londo. Aku mengko nek wektune aku njaluk lagu Lingsir Wengi karo Gubuk Asmara kanggo keluarga besar Mbah Sabar Kakung lan putri sing ana Parang Jakarta lan nang Jogja lan alumni SMKI Konri 78 iki aku wis transfer. Nggih, matur sembah nuwun. Gubuk Asmara kali Lingsir Wengi, Om. Oh, niku totale 1.700.000. Niki nembe 1 juta. Kok yo ngenyang to ya. Apa-apa ki ditampa ora. Ah, matur sembah. Lakone iki aku cocok le cah bagus. Wah ya jeneng omku kok. Ha iya. Matur sembah nuwun. Apa ommu nyawer, Pak? Ora wae. Wong delok-delok ora tau nyawer. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu Kanjeng. Wah, nggih. Nyuwun tembang kangen Mbak Ika. Wah, ngerti aku ngerti Mbak Ika mesti Mas Tristianto saka Klaten. Buat Mbah Daryono dan Mas Bambang
yang lagi pisowanan di kediaman Bapak Tumiyono. Salam sehat dan semangat. Loh, iki pisowanan none daleme Bapak Tumiyono? Heeh. Edan Bapak Tumiyono iki. Kok kendel wae ya? Bareng ya ora panjenengane iki wis paring akeh banget kok isih tok sebut. Lah mbok menawa panjenengan iki seneng guyon kok nek mbok menawa. Oh iya saya lupa ya ngono. Nek nyacat tegele raja macam ae. Heeh. Iki kok bendina ndok iki pitike disontek apa? Ora larani ati kuwi. Ya iya. Mangan wis disuguh sing enak-enak kok meso nyacat. Muni piye? Ayo nek ngarep kowe, mongko nek ngarep kowe. Heeh. Ora ngerti karo muni iki ndok iki pitike disontek kon ngendok terus apa piye? Atene dobol muni ngono. Kowe makani ora ikhlas kok. Muni-muni mesti. Muni-muni piye? Ya werna-werna elek-elek. Aku nekat e. Kancane siji kowe separo. Ayo. Siji separo. Heeh. Ngawur ora. Lek maro ki wajibe nek ndok ki rak rada sing miring kan to. Aku sing nganggo sendok mingan kruwek ngono ku. Heeh. Mun bar dicokot dibalekke, ayo wis. Ora ngisini-sini ora. Ya ora kok dicokot kok dibalekke. Aku ora ngerti kok. Sonae nek teko aja kedisikan Prastiwi. Oh. Adeke njukuk wedange dijoke nang gelas ngono iki diseruput. Kepanasan e balekke nang jumbo meneh. Ih. Jorok. Heeh. Ya wis ben ana ya. Apa jenenge? Ciri khas kaya ngono kuwi. Iya. Ya nek ora ana Prastiwi ya kadang oleh sok ditakokke anu penontone. Prastiwi kuwi? Heeh. Penonton streaming iki sok nakokke. Ha iya. Lek nakokke muni piye, Truk? Pak Sino mangke Prastiwi asih sugeng menapa mboten? Cangkeme sing apik ora. Wong karo Mbak Yune kok kaya ngono. Sapa sing dadi Mbak Yu? Kae umure rak tuwa kae to kan. Ameng tuwa umure ning polah gawene kaya cah cilik. Waduh pas madhep rono aku. Apik nek ngono. Ngerti tak dol gamelanku. Nek mung do dienggo gedung biyengan. Iki adiluhung. Ora dienggo liwung dengkele atos ora. Napa wong urip ning alam nonolin notin gamelan ki gunane nggo ngono kuwi dadi wong atiku tendiang sira wi kok ngono kok wong tuwa kuwi ameng mrake nendang nganti salto waduh pamer lembian bekas apa tukang pukul ketoprak ngece we arep tukang pukul ning wis wajib diuri-uri kuwi pakaian sing halal Petro gedhe dhewe iso nabuh dhewe ora gelem ngandani ora iki apa sing matane kaya ember iki putus ramu anggere kandhane mesti cicil matane ora tau gelem ngono wah. Kira mambu Pak Tru. Mambu ning tak ampet. Bapak ya wis ngono kae. Ngono gareng Petrolan kowe bagus. Ya sowaning negara Ngamarta dole. Ndak seladi ndeni ndara ndaramu. Nggih, Pak. Estoke dawuh. Aku ki nganti kami tenggengen le ngenteni kowe.
Wit ngarep tekan mburi tak rungokke kok blas ora metu. Kutut manggung uler kambang apa sinom parijala kok ming. Anggres muni gembos asmara senenge Raja Mas. Yuk. Mbaya sing budaya. Nggih. Nggih. Mengke tak sowan. Oh, semir sepatu. Padake kiwi ya. Nyepelek. Ya Reng ya. Ayo iki maming dienggo ngulur wektu kok, Tru. Ayo. Mangke ayo idene ra ya dhewe-dhewe. Tambah sak jam ra ya. Lumayan lothong-lothong iso ngentekke 10 menit dienggo Semar nutuki. Ngeyel kandan-kandanane. Malah do rapat, malah do rembugan, malah do dum-duman warisan. Setan. Ayo. Iya, Pak, iya. Bapak ini nesu ya ngono kae ya ning ayo. Ayo wis ciri kok terus biyen tekan saiki iki mbok jaman kuno makuno aku ki nonton wayang bapak ki nesu ya ngono kae. Wis ora tau ana bedane. Weh, tok. Wela. Isih domong. Lucu lho Rek. Lucune gak apa ora weruh. Nuthuk kowe nuthuk aku nuthuk Bagong. Terus sirahe dituthuk dhewe. Semenang nek dibales Bagong. Sirahe dituthuk. Jan. Kowe kena do dikandhani ora? Nyengenges. Ora. Bapak ki yo aneh kok. Aneh apa? Aneh ki sing ana ning TV aneh tapi nyata. Gong kowe iki mbok omong. Gong. Reng. Bagong semaput. Mbok men kalau bapak buka gudeg kae truk. Wah, nek nganti dhewe ketinggal, semaput ben semaput. Nek nganti keri ra entuk pupu lho, Truk. Gudeg wah tonjo areke mili-mili. Padake wong sekeng. Ameng kuping budheke kok dibuka. Oh, ae. Wong gudeg kok ya budheg ora. Rene Gong, ya. Janing yaning talaka kadilangit. Pambang pandhep pasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur
Lihat langaning kalangwana klara pandaan moncar non lir kekonang sureng sorotetan padang Koko Prabu Sarawu Paduka Kanjeng Koko Prabu estunipun namung badhe kula suwuni priksa krana dinten sakmangke jagat menika ngantos kebrebeken kaliyan ngumandhangipun Alindra enggal ingkang mapan wonten ing praja Ngloji Tengara ingkang sayektos akarya reking para Nalindra satemah sami raosan babagan Alindra menika kala wau Yayi kula nuwun mapunten nadyan ingkang rayi ing Dwarawati semanten ugi praja ing Dwaraka sedaya para kawula samya hujat krana kawuningane pekabaran inggih menika Nalindra Ngloji Tengara ingkang jejuluk Prabu Belgeduel Beh mongko nyatanipun ngumandhangi Nalindra menika kala wau mboten damel kuwatosing para Nalindra tuwin para kawula awit Nalindra menika kala wau miturut pekabaran ingkang sampun kula tampi tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu anjejekaken adil tuwin bener Koko Prabu kasinggihan mekaten malah ingkang mekaten kaselak raos ing manahipun ingkang rayi ngamarta pun Darma Kusuma menapa mboten langkung prayogi menawi para Pandhawa sambet memitrang lan Prabu Belgeduel Beh inggih Nalindra Ngloji Tengara krana tumrap ingkang rayi ngamarta menawi punta sakadang saged sesambetan kaliyan Nalindra ingkang tansah angen-angen dhateng kautaman miwah kabecikan Tanwandi saya kukuh bago kekuatanipun Nalindra ngamarta nuwun kadang-kadang paduka para Pandhawa Koko Prabu miyat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring pun ameng kekono dasare mangsa katiga ing dereng ngantos paripun Mbawacana katrenjo rawing nata agung ing mandul tuwin nata ing Astana Prabu Duryudana karya cingak sangya para Pandhawa wau dewa-dewa Sugata ngutani
Tribala Dewa Narapati tuwi nares Sora Kresna langkung tresnanira marang Diapanon Cinawi Koko Prabu sumengko tindak paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura miwah Koko Prabu ing Astina wonten menapa dene rawuh wonten negari Ngamarta Koko Prabu walah Yai sewu sekalepatanipun ingkang Raka Tadawadana sowan kula nganti dhateng Hyang Prabu Duryudana menika sayektos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yai Prabu mugi kepareng mbantu dhateng putripatipun ing Raka ing Ngastina pun Duryudana. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Yai. Menawi Pandhawa mboten sak biyantu kalian kula lan Yai Prabu Ngastina tan wande negari Ngastina mangke bedah. Negari Ngastina bedah dipun kukup dening Nalindra enggal ingkang nami Prabu Belgedwelbeh saking negari Ngloji Tengara. Nyata Nalindra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Dereng ngantos kula aben ajeng kaliyan Prabu Belgedwelbeh nadyan nedaya aben ajeng kaliyan patihipun kemawon. Sampun ngedalaken pengabaran ingkang mawarni-warni. Satemah kula lan Yai Prabu Duryudana kepelajar wonten negari Ngamarta mriki lan bubar sanggaya para sata kula nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Mengko suraos kados pundi dene mekaten pakartinipun Prabu Belgedwelbeh. Mongko nyatanipun pawarta ingkang kula tampi Nalindring Ngloji Tengara tu Nalindring ingatan sak nengenaken dhateng kautaman. Lah kok teka mekaten babaring kasunyatan Koko Prabu. Wah, samenawi kula jlentrehake sak mangke nadyan saratri menika mboten badhe wonten pundhatipun. Sawanipun Bayu Kena ora anggenipun badhe mbedah negara Ngastina Yai. Ngemuti beli negari Ngastina menika kagunganipun para Pandhawa. Menawa Pandhawa badhe mentala nyumurupi negari menika dipun jeki dening Nalindra Ngloji Tengara Prabu Belgedwelbeh Werkudara Janaka pun kakang bantunen Yai. Janjane iki do ngopo to? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar ki rak wis suwe to. Gojek seprono sprene wis mangabat-abat kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Ya kudune kowe iki iso ngomong karo anak-anakmu ngandani karo anak-anakmu. Garing barang ki ngopo? Petruk barang ki ngopo? Bagong kuwi malah saya. Kowe iki wis gerang jengklit-jengklit. Nek katokan mono wong ora lho anggere jengklit sarunge semilak karo tak tutuk-tutuk wah gowo telo rantek-entek sanes dudu sanes seneng sampean niku ngarani ora meko nggih
enten apa? Ah, kok ngawe kalian ning ngabdipun Semar. Kakang Semar, Pripun? kowe ngerti kondanging Nalindra ngloji Tengara Prabu Belgedwelbeh. Sinten niku? Nalindra ing kondange watak Sadu Budi. Sadu. Sariki enten jenenge Sadu. Tegese Nalindra ingkang watake becik. Nanging lah kok dina samengko beda karo pawartane. Lah beda pripun? Dina mengko Prabu Belgedwelbeh niku wani mbedah negara Ngastina. Woi, ayo. Sing kaget aku wae. Kowe bengok aku keboyo. Saya Bagong Srana ora jamak-jamak nganti mak crit. Ono wis sik ono. Wis ben. Wis ben pliket mbok. Ora bisa mbok men. Mula bendaramu saklor niki awat-awatana mungsuh Prabu Belgedwelbeh. Mengko nek kalah kowe matur karo aku ya Semar. Ngestokaken dawuh. Yo. Yo. Iso. Oh, nyambut gawe. Ngestokke ndaramu Ndara Janaka, Werkudara Janaka Belgedwelbeh, patihe Bayu Kinara Kapethana. Yo, ngestokke dawuh. Sik. Bapakmu kae mengarep rono kok dadak mundur sik. Ha nika torpedo. Nika niku torpedo. Dadi nek arep maju niku dundurke sik. Ora iso nek langsung maju. Ora nika niku kuno kok ya. Woh, lah rak ngono ngerti ta kok nggih. Ayo lho Gareng monggo. Dadi sampean nyuwuk gending niku mung takon perkara torpedo niki, Pak. Ya mung gumun arep maju kok dadak mundur. Ayo wong tuwa kaya karangan. Kancing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung satriya bagus apa ana wujuding pawongan maju ning Mabaratan srayaning wong Astina srayaning Prabu Duryudana kowe sapa takon karo aku Bayu Kinara Patih ngloji Tengara nggih Prabu Duryudana rangkete tangane tak kerincunge sikile leboke pakun jaran ratu sing wis wegah nama mawarah nampik pitutur becik wajib dilebokke pakun jaran dikapokake uripe Duryudana pati piye teh sinuwun Ngastina kepelajar tumuli kula bujung sasamunipun kula bejung jebul piyambakipun ngiyup dhateng ngersanipun para Pandhawa sinuwun menawi inggih kula lan panjenengan badhe ngrabasing negari Ngamarta jernyatanipun Ngamarta menika punjer-punjering kesainan lan punjer-punjering kabecikan ning nek wong Pandhawa ngewangi karo wong sing watak Angkara Budi Candala ibarate kaya dene ngayomi karo maling mongko maling mau kudu dihukum anut pernataning hukum sing wis lumaku
kepareng Paduka. Nek kowe ora mentala, kowe ora tegel, mundur. Tak tandangane wong-wong Pandhawa iki. Anggro sesumbar lindho bumi kunjing kumaludha kundur ketup iki sapa takon marang aku Nalendra ing loji Tengara Prabu bel kedhelpe ya Prabu tong cret sapa iki Raden Janaka ngerti karo aku sing ora ngerti aku apa ratu sugih pinter mblegedu ora kurang apa-apa. Ayo Prabu Duryudana tak jaluk. Kelakon boyong Koko Prabu iso nyempal bau kiwa tenganing Janaka. Ah, sempal ganing atiku. Sapa ngayomi ratu ambek angkara ayo Prabu Tontongsot Kunjang kancing langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung iye Janaka mboten aneh menawi Koko Prabu Baladewa tuwin Koko Prabu Duryudana kepelajar ora aneh yen to bule kakangku karo Duryudana kakangku keplayu lho dasarmu apa kok kowe matur kaya mengkono? Amargi Prabu Kedhuel beh menika digdaya. Yo, Prabu Tontongsot didaya. Janaka ora ngetokke pusaka. Mboten tumomo. Kyai Jalak nembe ngoceh. Sembrono. Niki sapa? Niki Kang Raka. Wancine ora guyon, wancine ora sembrono. Takon iki Kyai Jalak kok ngoceh. Ambok ngasta Kyai Pentret kula. Semar mundur. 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 Ababmu iki lho. Nggih. Sembrono. Werkudara ora nggunakake kuku Pancanaka. Ora. Ora temomo. Wis tak gunakake. Wis. Mbok sok dikethroki. Iki. Boten. Ya wis kana mundur. Nggih, Koko Prabu lajeng mangsaipun sinten? Wis kowe mundur. Perkara mungsuhe kuwi tanggung jawabku mundur. Inggih, ngestakaken dawuh. Werkudara mundur. Wah, kowe aja maju perang ndak kalah. Kalah menang ki perkaraku, wis mundur. Wah, aku isin nek duwe dulur tuwa nganti kalah perang. Lah nek nganti kalah karo Prabu Kedhuel kan mbok ya ora usah dadak ngresna. Diwalikno. Kula tak kresna sampean Semar. Ya ora wangun aku kok dadi Semar ki terus le nyebut ki ora wangun mundur ora Kudara. Yo. Semar, anakmu telu kono nurene? 3. Ora wae 2 wae.
Telu napa loro? Loro wae. Gareng karo Bagong. Lah Petruke ora takon nyambut gawe, Gareng karo Bagong wae kon rene. Saniki sok Setu. Saiki mangkat ora? Gawe nesune Nalendra Ndarawati ki arep kok piye kowe ngajak apa kowe? Nggih kula. Iki kok awane do arep emosi kabeh. Sakarepmu. Kowe mlaku arep nduduk lemah sakarepmu. Kowe sowan ratu arep nganggo jengklit sakarepmu. Wong kabeh mau ki pangreka dayaning Panakawan supaya iso gawe nuju prananing Nalendra ngono to? Nggih. Ah, nek wis tekan kene kowe tak nehi gawean. Napa? Ning kula ora iso lho nek nyampur niku ora iso lho. Sing pinter nyampur niku perbandingane Bagong bangone 1/4 ngoten niku bisa. Terus gampinge sepira niku Bagong niku wis kulino. Nek kula ora iso yakin mbok sumpah tur awak kula ya ringkih. Ora perkara kuwi. Kowe lek karo Pandhawa tresna iki lahir batin apa ora? Lho lahir batin wis katakan seperti iki kula ngetutke. Ora duwe pangarep apa-apa ming sak derma nglakoni minangka darmaning wajib. Nek pancen tresna saiki kowe tak kongkon, nggih. Ratu Ngloji Tengara Prabu Balkedhul kae dipateni. Waduh. Wis kono. Lah kula kowe ya karo Gareng wong loro. Wis mangkat to. Iso mati saka kowe, ora iso matine Prabu Balkedhul beh saka Ngloji Tengara. Pecah sirahmu. Pateni dhewe. Senjata cakra. Oh. Bojone Rukmini. Mangkel. Jawa kok sapine. Wis iso mateni. Prabu Balkedhul banyak cakra sirahmu. Mati apa iki? Ayo ngari Jawa iso. Oh, coba mah. Ora kowe kok nesu karo Kresna kok sing sebut kok bojone to. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline ya critani asline. Asline iki Gara Rukmini biyen ki selayang-layangan karo aku. Asli, weh domong ya. Tenan. Adek iki nyebut aku wis nganu darling kok. Mudhar ora eling tadine. Dek nyebut aku darling, aku nyebut dheke Dariem. Oh. Terus aku direbut Kresna, nganti-nganti dheke neng taman negara Kumbina. Terus do remet-remetan tangan kae. Aku yo ngalah to, aku mung ngabdi kok. Wis kono PN kono, ora masalah aku tak golek meneh. Mula aku nek karo kae jane asline dhek iki ngerti. Nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dhek ngerti ki jane aku mbiyen saingane. Aku mbiyen ki jenenge enom ki tak ya kaya anu to, sadurunge Dekle, sadurunge aku cekot ki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea aku. Ini asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to? Heeh. Nek le nggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Ana Rukmini ngono iki mesti dheke krasa. Oh. Tenan. Iya Ndara Kresna iki pyaine alus. Lembah Manah. Dhek tau kok nari aku Gareng nek pancen arep tok pek-peken aku ora apa-apa. Mboten sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ki ya. Ndara Kresna ki ya apa ki ya piyai ya. Anu Lembah Manah terus. Heeh ya. Wis penake kono. Engko nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Amen dawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa. Wis to, kowe iki rasane ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Nggih, saniki mawon.
Lho sapa iki? Jebul wong Ngamarta kuwi aneh-aneh. Mbok menawa iki kawin silang antaraning terwelu karo menungso. Sing mburi iki mbok menawa kawin silang antaraning kirik karo menungso. Kirik matamu ya ora. Tak penamu desa wae. Prabu Bel Kedhuel Beh. Nalindra ing Loji Tengara. Kowe ora sah mungsuh ndara-ndaraku Pandhawa. Ning mungsuhku wa aini. Kuwi basa apa? Aku jaman iki dadi kongguan biyen. Ngomong aku senengane wa aini. Wa aini tegese apa? Aku mungsuh kowe. Wah. Koplo. Wa aini aku mungsuh kowe. Aku mungsuh kowe iki lut my lut, ndut my rong. Ya ngawur ora. Aku nek mungsuh wong-wong sing jane kepengin lucu ning ora lucu. Weh. Samplok ora. Kok ngene iki penggemare akeh, Bel. Padake ora. Nyepeleke karo aku apa piye wae? Terus gawe geger karo Garawarta. Mungsuhmu aku mati. Mudar. Ayo Ren ya. Terus. Maklum. Harap maklum. Pengrawe diambil saka Karang Taruna. Kapok ora kowe. Kapamu kapan kowe? Ya. Nek ora ngono ndara iki piye? Iki wae sapa mestine ana sing duwe. Anggape sakem ae aja. Sikep kowe. Sing kenceng lho, Gong, sing kenceng. Ora sikep rang. Iki punyaku. Ora dunyet-unyet. Akhire tangane Bel Kedhuel Beh. Tangan kok cendhek. Ora ana drijine. Mula ket mau tak alus kok ngepel terus. Ayo. Akhire. Waduh mati aku. Mati apa? Kudu tetep tekaning pati babar daning wujud ora petruk kantong bolong. Wes. Wes leren. Ngantel ora. Ketok. Ketok kowe iki mang palsu apa-apa ketok. Akikmu ra tok ganti. Akik mata kucing. Sing tok nggo kuwi, kuwi apal aku. Ketok. Cawetmu ora ganti. Ketok kowe mlotrak tulisane Jitimen ketok. Wah, lah cilaka ya. Ora cilaka ya pancen kaya ngono kok cilaka ora. Wis ben. Kapamu kapan? Sinuwun Darawati, niki lho sing dadi ratu pun bajar. Petruk kowe kok kuat dadi ratu? Mundi pusaka Ngamarta sinuwun. Wah, lah dalah mula Nyai Prabu nganti bingung penggalihe koncatan pusaka. Nggih. Lah kok iso nggawa pusaka? Lah nalika sinuwun masrahke kula ken nggawa wangsul teng negari Ngamarta kula niku mengpengin nyoba. Jadi nek kedunungan pusaka niku iso dadi ratu, iso dadi apa-apa. Lah kok nyata. Lah pusakane apa isih tok? Gawa, tesih.
Tak suwun ngene. Tak jaluk bali. Reng. Ayo. Aku ming jukukke kok. Oh, mesti arep gawe dadi ratu. Dadi ratu kuwi kena lakone suwana dhewe. Petruk tangane bar nyekel pusaka isih antep e. Pusaka kok nggo rebutan kaya nuk. Mangsamu padake ora. Ya wis nek ngono aku sing nekseni ya Petruk. Nggih. Niki ya menggo nyoba ternyata kawula cilik kaya kula niku ya iso dadi ratu. Mula ya mugi-mugi sedaya menika rancak samukawisipun. Iya apa kan? Sing dadi patih kae sapa? Sik, Tru. Iki coba sing dadi patih iki kudu diluruskan semuanya. Luruskan piye? Sing dadi patih kae sapa? Terus Petruk sing mau karo aku gara-gara mau sapa? Ah Petruke ganan rene, Reng. Oh ya. Salin. Kowe gaweanku. Ora salin totok sirahmu. Weh lah pusakamu anyar ta, Tru? Kowe kok nyolong horene blendis. Mohon perhatian. Kepada masyarakat jangan keluar dari rumah. Pakai masker, cuci pakai sabun, lalu di rumah saja. Jangan belanja, jangan liwet dan sebagainya. Tetap di rumah sampai mati garing. Ora sembrono iki. Yo aduh. Kalau petel kok gedene semono ora. Kae patihku tak kone ganti. Sapa patihmu? Tak kone rene. Bayu Kenara iki lelakone wis rampung. Bali kaya wingi uni, waduh mekaten. Iki lho ra. Heeh, aku ya wis badar kok ya bali. Ih, wis kaken dawuh. Wajang keparengipun ados pundi? Wis badar. Pokoke kowe dadi tukang ngusungi salon meneh ya Ron Lasiron. Ngono aku ndong. Karo nyambungi kabel ya. Pokoke nyambut gawe sing tewaju. Wis badar. Kabeh wis paripurna dole. Ayo mlumpuk ning negara Ngamarta. Lakon sing kababar mbok lakoni iki mau sayektine mau minangka pepeling sarta pepenget. Sing jeneng kawula cilik ku ya iso duwe gegayuhan sing persasat sundul langit. Merga wong pinter, merga wong sing limpat, merga wong sing wegik kuwi isih kalah karo wong bejo. Arep saka kawula ning nek kedunungan bejo, wah kuwi iso tekan sing dadi sediane Petruk.